berlewat audio, berlewat audio sound system dari Togokan. Ini luar biasa sekali. Di sini membuat 12 subwoofer tipe planar. Subwoofer tipe planar lur. Nih iki sing dikit jaranan wingi. Tanggapan jaranan sing digawa ya iki lur. Nah, berlewat audio. Ini sudah siap. Nah, ini dari depan. Lah ya iki pas mubeng tekan dile. Nah, iki lho. Peh, kaya buronan e. Lah ya. Wayahe. Lur, berewok sudah sampai di Siman. Mlebu YouTube. Dadah yang mak e sik, mak mlebu YouTube, mak. Berewok audio sound system. Sudah sampai di Siman. Ini tadi Mas Mehmet berangkat jam subuh kemarin ya, sampai sini subuh. Berarti langsung dari markas dan ini langsung menata. Nah, luar biasa sekali ini. Kok 24 kono mang lur. Iki lho. 12 subwoofer. Ya iki lho, enak sing golek brewok brang yo ndelok. Ya ta. Nemu ndi tiyange? Teng mriko ngono, krune niko, teng mriko niko. Mas Brini dereng tuki. Dereng. Tasik karnaval teng Blitar. Niki wae nggih. Berarti beto tunggal e. Nggih. Nah, ini Mas Bre. Iki mung adoh kondi iki. Pare. Wah, berarti cedek, Ding. Lagi dadah ning ngono. Cedek wae. Kasih dada. Ya lumayan. Ya berewok audio sound system. Ini sudah sampai di Kepung ya ini Siman. Banyak desa Siman, Kecamatan Kepung. Nah, ini beamnya. Nah, beamnya ditutupi. Ya. Kayak parlet-parlet lur. Ditutupi parlete ditutupi lor. Nah lor, kita ketemu lagi ini bersama Brewo Audio 20 sub ya. Ini lagi ngumpul-ngumpul kuni HRC barang ke. Gila. Teko jam piro mas? Subuh? Subuhan yang ini? Subuhan yang pasar. Wah, subuhan yang pasar, pokoknya jeneng pasar hewan lho. Nah, terus ini iki lek e wong e HRJ lek e. Teko jam piro wengi? Jam 09.00 wengi langsung mbok toto. Terus saiki wis dadi. Lah kowe sampe lek angkat-angkat tak syuting iki. Nah. Ya ora apa-apa. Sorone tukang anu kok, tukang son. Nah, toto iki yo ngene iki lur, penggaweane nek wis mari dhisik genti ngendangi kancane. Ora kok ngewangi tapi ndelok. Delok kancane soro sik. Iki Pak Yuda iki. Iki penduduk pribumi nek loro iki. Wes ngomong ae. Iya ta. Ya penduduk terus. Ya penduduk pribumi. Aja rewel. Oh lha lha piye? Apa audio. Ya. Iki rolas sap ning kene. Wong iku biyen ngomong-ngomongan lur. Je omong-omongan ngono ceritane. Nah, guys didelok cah cilik-cilik kok kene ketok tutupan jaga bar kita rono. Tutupan jaga. Iya toh. Iki tutupan jaga. Aja jegigi sae. Beh, ancane
Cek siaran kok. Apa tau gak apa-apa kok. Ngono lah. Assalamualaikum. Nah. Yo ngono kuwi kan ciri khas Dede to. Ki para subscriber, subscriber ya ta. Bagaimana bagaimana perasaan Anda? Perasaan campur bahagia. Wah, iki lho. Ketemu aku ora kok bahagia sumuk jarene. Ono angin kok. Nah. Seger rek. Iya, ora seger iki sumuk. Iya, iya. Kaos iki sing mbok gawa apa Met 5 Met? Power Met. Pas lap, pas lap, pas lap. Pas lap beh. Awakmu suwi-suwi ngono kami sosrolen. Pas lap. Heeh. Kabeh golek kaos. Aku stike. Dua belas subwoofer tipe planar. Iki prambange jaranan dingi. Ora kena, Pak. Nggih jaranan atos. Wene iki dadi lho wene iki. Lah wong kabeh. Aku duwe mlaku pengen awakmu dadi ning ora dadi-dadi, Mat. Planar iki nggih jaranan atos, Pak. Nah, nggih jaranan iku kena. Leru. Nggih jaranan yo kepang kae kok sok. Kowe iki kleru, kendang kowe jaranan. Apa mikul kendang kowe? Atos ki atos. Nah, kuwi lho. Wah, iki suwi-suwi tak ndagel sombet tanggal 18 ndagel iki. Tanggal 18 omongane ning anu. Ning Fante. Tanggal 18. Awakmu ijapan ya? Nanu. Wong wedok melu kabeh. Oh ya wis nang ngono. Disensus ae. Leren ya. Meneng. Ini nyandinah to iki, Mat. Kabel. Lah, noto kabel. Tak delok kok. Aja. Nah. Lah iki para penyewane sing iki. Ya, iya toh. Ki kok RT piro Mas? Kok kelompok piro? 01. Weh. Iki 01. Iki mesti entuk start dhisik dhewe iki. Papat. Nah, nomor papat lur. Nah, iki lho. Lho, lha iki. Nah. Nah, iki soal aja dagangan iki soal ae ketoke. Dagangan kabeh rek. Wah, dagangan kabeh. Wah. Tapi DRS apa? Apa iku? Waduh. Nggih singkatan pinter iki wong-wong kita iki. Anda niya untuk start nomor papat. Nah, start nomor papat. Gingko cek sone jam piro iki kira-kira? Barisak pisan ya. Barisak lur. Nah, iki lho. Iki sing nota wis sing kene. Ya, ya iki. Hah? Lah iki lho aku lek cuma stiker tak gawe. Pasang remi. Nah, iki lho. Nah. Lah yang ngono lho. Ya. Ini untuk power yang dibawa ya. Ada Paslab MC3500. Ini juga ada MM Akustik SP4.13. Juga ada Paslab NX 14.000. Juga ada 3 unit Paslab NX 15.000. Nah, gila. Borek, lor. Untuk atasnya pakai midnya yang kotak itu ada 1 2 3 4 5 6. 6. 6 singgelan. Singgelan terus yang lainnya untuk buatan kosone ini damel mainan. Nggih, nama Dian. Ora mulur. Nah, iki nonton Mas Memet noto kabel. Nonton Mas Memet noto kabel. Mas Memet noto kabel. Ma aku. Ma padumu tidak padu terus lho. Modele ngono kuwi kok. Gelor. Beri audio. Ini membawa genset 80 kVA. Ya, gensetnya sing 80 kVA lur. Beri audio nggo genset 80 kVA.
Ini sudah siap untuk menghorekan siman. Horek ini luar biasa horeknya.